butuh daripada itu. Semoga-moga sing duwe hajat sonten menika mugi-mugi hajat ibu ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting apa? Nek wis seneng majlisan aja mek seneng majlisan tok. Tapi upayakan melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Bah jenengan iku janda, bah panjenengan iku memiliki kekurangan apa, memiliki kekurangan belum punya anak atau apapun. Ini diupayakan ya. Nggih. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala di dalam surat At-Talaq iku dawuhaken wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nek jenengan gelem nglakoni ketaatan Gusti Allah, jenengan istiqomah nglakoni ketaatan Gusti Allah, wayahe ibadah-ibadah, wayahe nyambut gawe, wayahe sedekah-sedekah, wayahe nulung wong, wayahe tanggung jawab karo Gusti Allah, dilakoni tanggung jawab karo Gusti Allah, tanggung jawab karo manungsa, dilakoni tanggung jawab karo manungsa. Iso tak bati iki kok, karo rakyate rondo tanggungannya yatim telu langsung tergerak sesuk dikirimi rombong. Ketika seseorang itu kok sudah seperti itu melakukan ketakwaan, melakukan perintah-perintahnya Allah, maka Allah akan memudahkan setiap kesulitan-kesulitan di dalam hidupnya. Jenengan itu wau akan dibukakan jalan. Mamanemu megak duyana dilalah krono istiqomah tahajud, istiqomah sholat duha, istiqomah deres Quran, insya Allah istiqomah wiritan oh enggak, Robbi habli minas sholihin, Robbi habli minas sholihin, moco sing akeh, tapi cukup lalek nih amanah kuman pesenku matang lho mulia kan lho percaya nek ora kowe ya wis wingko tenang ora suwi bulan iki mateng tenang lah. Nek jenengan kok gelem lakoni ketaatan ning Gusti Allah. Ora enek sing angel. Langsung Gusti Allah mandhap nulung panjenengan. Dan yang nomor 2 dalam ayat kedua dalam ayat ketiga surat At-Talaq itu lanjut ke akan wa may yattaqillaha wong iki nek gelem taat wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wong iki nang bakale dikeki rezeki saka dalan sing ora disangka-sangka. Ya kok jenengan iki mangko untuk rezeki jadi ngambil ini diopo ya mungkin karena kebersihan hati panjenengan, panjenengan niat tulus ngaji, niat tulus ibadah, insya Allah panjenengan sedoyo yang saya ahli ini wa ahli khair. Mugi-mugi sedoyo ingat hadir sing enek masalah-masalah yang tuntas, sing diutang-utang yang lunas, sing di penyakit menggunggur penyakit yang waras. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah Minal Rabbi Ilman Wawa amalan sarang-sarang astagfirullah ya Allah yang ngapunten kita sedoyo ya Allah tiang ingkang ahli maksiat niki ya Allah tiang ingkang sering nglakoni kewajiban niki ya Allah Rabbi ya Allah yang mari kita sedoyo ilmu ingkang manfaat ya Allah ilmu ingkang nerakaken kita sedoyo dhateng panjenengan ya Allah amalan hadirkan Nabi Muhammad teng manahipun panjenengan sedoyo maulaya sholli Rasulullah sedoyo ingkang hadir niki umatipun panjenengan ya Rasulullah kita sedoyo ingkang kepala kalian panjenengan ya Rasulullah dikuli ibi wal hadir
Bahwasanya sonten punika Allah Subhanahu wa taala celaksana kalian panjenengan. Dan awali bismillah kalian selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki ampun kunjuk nyuwun kersane ditungani bayi-bayi ingkang sepuh. Kula ngaturaken ingkang kathah, insyaallah kula kangen kaliyan panjenengan sedaya. Dengan tiang-tiang yang luar biasa, mugi-mugi kita sedaya istiqomah. Mugi-mugi kula ketularan panjenengan istiqomah ngaji, semangat ngaji. Mugi-mugi jenengan sehat panjang umur. Umure barokah. Lan menawi benjang sampun wancine mugi-mugi pun paringi husnul khotimah. Saking kula cekap semanten, ngapunten ingkang kathah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.